ninda akan usaha nanem merica gadah pangajeng-ajeng ingkang sae awit reginipun ingkang inggil lan pangrimatanipun kalebet gampil tanaman merica pada tanipun katanem ing laladan dataran inggil ingkang haipun asrep, ananging kayota tanaman merica menikau bisa ketuuh kandi subur ing dataran rendah kados to ing Bantul. Selas tunggalipun kados ingkang dipun tanem dening Samijo, warga saking panggung Harjo sewon Bantul. Winih mrrica ingkang dipuntanem ugi tereng kathah, piyambaipun nembi nyopi uta kaweh atusan winih. Nanam merica menika kados den Nanem suruh lumantar stek batang. tanaman merica ingkang umuripun nembe tigangwulan menika ketingal subur lan sampun wiwit mawo Kanggih ngirangi benttering sunaring Surya ing lahan dipun pasangi paranet Beda kalian taneman merica sanesipun, tanaman merica sanesi gadani pun Samijo menika dipundamelmu pengguludani pun. Tanaman merica menika satu galing jenis tanaman ingkang merambat ananging samijo sengaja mboten turusan kangge merambat ting wit merica ananging dipun jaraken supados ngrembuyung. Kaangka menawi samangkinipun tanaman mericau sampun ageng lan ngrembuyung ugi ketingal sae menawi tipun persani. Sawetawis jarak tanam antawisipun setunggal wit kalian wit sanesipun namung seket sentimeter kemawon. Tanaman merica menika tipun tumpang sari kalian tanaman lombok. Yang salah penting nanam bericau namung ginakan rabu organik, jelaran menawi ginakan rabu kimia saged lanas. Menggah corong upeni tanaman bericau giga lebet gampil. Saben injeng lan suantan tipun siramikan diajek, sarto telaten ngeresihi asem-aseman utawi gulma ingkang tuwuh. tuuh. Saat menikau pengawasing garing ing pekenan, ngancik kaliatus ewu rupiah saben sekilunipun.